Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kayak kloset. Ngece modele dewi-dewi lho tor. Pindo mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuna. Hayo Nimas barengan tepi wajib. Sido asebe praya. Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manuk. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok yo. Macam genuk ae bal bekel. Dik niken. Dalam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Api. Malah sip. Malah Oh. sip itu. Padha jembuke. Oh, Lho. Jembuk apa jembuk? Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, Lah ngadeg kuwi. ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh dik lho. 1 2 3. Lah. Kok mau enak ya? Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, Kayak Weh. kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ra. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihane Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Kesah. Ora Dek apa-apa. niken. dalam. Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba-coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Woi Mbak Niken. Dawa. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman ki. Ah coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek Mas. Suyat mojo punang pinanganten Ora sareng. ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Sriat Mojo punang pinanganten daup. Atmojo. Niki wanjinipun balang-balangan. Weh, aja mencelatno ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Iki aja. Manten pengarep Ndi? bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Bae gantal. wis. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah, Ya ki panganan. Kowe iki bae. balang-balangan sampun wingko mbok lho gedine mbok Atos kuwi. sak Ora menika atos iki. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, Manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah Sik toh, iya. nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Ndok. Cek. Lek
Oh Mas Hub, gak sido Mas mantene sangklir. Ya Kurang lha iya belang-belang. Ya bener lho kowe ngidek-dek lho ya. Lah yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang didek. Babar yo sangklir. Wes karek sitok Mbak Idak ilang lho. Ki masa sih tok? Entek iki. Karek sitok didak wajan. Weh ta ya. Yo yo. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Monggo manut. Apa sing pelok bebas lecek. Ah, pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo yo sumo Dik. iya ta. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. Sik. Sing gampang ae jambu alas ya ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet. Nani Niken yo, Mas. Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, puntik Enek bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangetan men. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lah kok dikon ngempul. Mosok ngompol. Kon ngempul barang. Wah, wantem gong. Tapi dia duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngompol perenang. Yo. Ayo diaturke. Jembalas yo. Nggih. Ya. Jambu Jambu alas. alas. Woi. Asik ho. Masih bersama Asta Brata. Suka. Ada Denny Ken. Esok-esok tak balene. Kelingan manis esame. Terus kelingan ramah kebuyune. Terus nolan kasih sayange. Karepaniku rak lakon melu duweni. Melu duweni. Terima Sampun kasih. kantor Mas Akbar. Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke Nggih. panuwun karo Pak Edi. Injih putripun Bapak Edi Santoso matur gunging panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya diberikan Amin. keamanahan, Amin. kekuatan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah barokah. Amin. Di Kemala jumeneng. Yo musik. Ku malah sepote. Ya, jumeneng. Heeh. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah meneng bareng. Yo. Piye to panis saja kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak apa? Dwi. Dalam Mbak privat. Dwi sik seneng ngadege Victor ngono. Nang Mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak Yo, mau. yo, iku sitok pengen ero kabeh. Kok tak kirimi videone tutorial. Apa Pak? Wis. Monggo. Monggo kersa yo. Nggih mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Oke. Nemen. Men. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kacek adoh. Eh. Si Iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho. Wah, ngene ya. Iya. Apane? Anu, maksudnya iki aduh. Yo katur. Dek ada dados. Di ada. Terus yo. Apik iki. Tor Kang Petruk Kang Gareng Kang Bagong. Keripik gedang, keripik telo. Nggih. Sithik edang watone rata. Wah, nggih. Pun. Tak nutuke lakon tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Siap. Nah, donga sukses. Pokoke nggih. Heeh. Mas Gareng Dik Bagong, piye Truk? Piye Mas? Nutuke lakon nderekke Kang Bendoro. Kaya piye babareng lakon? Ayo Le, tak derekke.
angin amit